Goreng ayam goreng dinggo takjil nang masjid. Halo bolo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dino iki aku gur masak ayam goreng bolo, dinggo takjil pengajian nang masjid. Iki per RT dijaluki kanggo takjil bareng-bareng. Tadi aku dino iki gur masak ayam goreng karo ngliwet. Iki maungke ayam gorengnya wis tak marinasi bolo. Tadi gur garing goreng. Iki bolo penampakane ayam goreng sing wis tak goreng iki mau. Wah ketok nyamleng ya. Lanjut aku goreng tahu bolo. Dadi fundamene engko ana tahu karo iwak. Dadi kan yo tambah komplit ya toh. Iki tak rendem tahune tak kumbah wisan ya. Karo iki tak gaeke uyah bawang ya tak celup gen tambah asin karo gen krasa bumbune. Bar kuwi iki tak ublek-ublek ya toh wajane, tak walik tahune. Ono ra diwalik gosong bolo. Lek ku goreng tahu ro iwak wis rampung iki banjur aku nglempiti kerdus dinggo adah sego karo liyan-liyane ya snack barang iki wis tak lempiti ya to. Iki bulan Ramadan iki pokoke kudu diakai sedekah bolo. Dadi nek dijaluki dinggo pengajian dan sebagainya ngono kuwi wis pokoke yo ngono los ya to. Gusti Allah ira turu tadi yo pokoke manut dikei dalane ngono ae yoan. Iki wis tak cepake bolo kurang luwih ya 10 kotak sing dijaluki dinggo pengajian. Nah, iki barampene wis komplit kabeh bolo. Iki gari tak wungkusi iki segone tak bentuk sik ya to nggo mangkok ya to. Mangkoke cilik wae nek kakean ndak kemadeten karo ndak kewargen kok ya to. Buka kewargen kok ora iso rukuk nak pas salat ya to. Iki tak toto nang nggon kerduse wis tak lameki nganu ya kertas minyak iki mau. Iki toto kabeh lawa-lawae dilebokke. Ana pupu ana dodo wis pokoke lebokke siji-siji ya to. Aja lali gedhange dilebokke ya bolo siji-siji kabeh gen rata, gen kabeh keduman. Sambele aja lali bolo. Mosok ora nggo sambel ya kurang josjis ya to. Iki tak kei siji-siji kabeh aja nganti kurang. Gen enak ya nek sambele. Tahune barang dilebokke siji wis pokoke wareg iwak ro tahu pokoke gen wareg. Nah, delok sawang bolo iki wis komplit kabeh ngene iki bolo. Alhamdulillah kayak disalurke. Dino iki aku ora masak jangan bolo mergone aku ora ngejob.